hadir di tengah kita ya kuwi bintang dari Kediri Niken Salindri. Sik saurunge nembang tak takoni. Sampeyan sing ngejob sapa? Pak Sis. Kang Sis yo an. Dadi sing mbayari ya Kang Sis bakale. Pak Sis. Lah Pak Lurah modale apa berarti iki? Izin, Pak. Napa? Izin. Izin piye? Izin untuk Keramian. iya. Oh, ngono kuwi. Aku Kang Sis, sampeyan Kang Sis, ya toh. Mama Lucy. Mama Lucy ya Kang Sis padha ae. Sampe nak suara men to, Mbah. Mbah Sis niku mbah kula lho. Mbah Sis, oh, heeh. Nggih. Mbah Sis Wantara. Berarti sing nimbali jenengan Mbah Sis. Mbah Sis. Kula nggih Mbah Sis. Heeh. Mama Lucy nggih Mbah Sis. Heeh, terus Berarti Pak Lurah lek ra nyangoni ya kebacut, Pak. mbok menawa diwakili karo Pak Wakil Bupati iki mau nyangoni. Ya beda, Pak. Oh, beda. Iya, beda. Pak Lurah ndi to mau? Ngelem aku wayu tapi ra disangoni. Lho, ngene jer Basuki mawa beya. Sampeyan lek nembang apik, njogete becik, wis ta aja kuwatir. Oh. Mengko mesti diwakili karo Iya, Pak. Yu Nyamini, kuwi bojone Kang Sis yo an, sing bakale paring tali asih marang panjenengan. Oh, nggih karo lek Mama niku Lucy. lek niku Nggih. pasti. Nggih. Bener. Niku Mbah Sis sing lenggahe teng sebelahe Bu Lurah. Niku Mbah Huti Sis. Oh iya. Nggih. Nggih. Ya gandeng sing mirsani wis ngenteni sampeyan kabeh. Ya salam-salam kagem sedaya para lenggah nduk niken Iki Salindri. ajarane napa, Pak? Hah? Sunatan. Sunatane sinten? Sunatane Pak Lurah. Ya putrane mau genal jelentrehke Muhammad Wisanggeni. Lho. Lah tapi kok sing nimbali Mbah Sis? Lho, mergane Mbah Sis kuwi wis ndaku putra Pak Lurah Wengkal dadi putrane. Dadi sing dihitanke iki padha karo putune Mbah Sis. Ngoten. Heeh. Terus sing dihitanke iki ponakane Pak Wakil Bupati, ngono kuwi. Pokoke piye carane kabeh iso dadi dulur ngono lho, Nduk. Oh iya. Ya didoakan semoga buat Mas Wisanggeni. Wisanggeni semoga menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, sehat selalu panjang umurnya, tercapai cita-citanya, dan kagem Pak Lurah kalian Bu Lurah matur sembah nuwun sanget. Mugi-mugi sehat selalu panjang umurnya, kathah rezekine, awet leh ngomong anak putune, kalih Mbah Sis kalian Uti. Terima kasih banyak. Sudah, Pak. Sampun, nggih. Lho penontonnya urung didongakne, penontonnya. Ya, terima kasih buat para penonton yang sudah hadir di sini maupun yang lihat di live streaming. Karena sudah menonton Niken beserta Pak Cahyo Kuntadi sarombonge, mugi-mugi tansah pinaringan sehat selalu panjang umur rezeki ingkang Kusik. Pak Cahyo Kuntadi sak rombongan, kok sak rombonge ya bakul soto napa piye? sama aja. Oh beda. Sak rombonge tegese nggawa rombong rene, lek sak rombongan tegese kancane akeh. Ngono lho, Nduk. Ya, sak rombongan Nah. mugi-mugi jenengan sedaya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah Allahumma. Amin. Mugi-mugi tansah pinaringan seger kuarasan panjang umur Allahumma. Amin. Mugi-mugi sageta munggah kaji Allahumma. Amin. Mugi-mugi sageta nanggap Niken Salindri. Amin. Ah ya wis laris kaya ngono sik kurang tanggapan sampean nggih ora nggih. Lek kanggone piyayi ulang tahun lek mengucapkan piye, Nduk? Ulang tahun. Kalau ulang tahun ya happy birthday, semoga panjang umur sehat selalu, semoga panjang umur sehat selalu. Nggih, selamat ulang tahun ya. Iya. Nah, selamat ulang tahun. Kanggone wong nikah selamate piye ucapane? Sakinah mawaddah warahmah. Wah iya, selamat menempuh hidup Itu baru. baru. Lek kanggo cah sing disunat nih, selamate piye? Selamat menikmati. Heeh. Terus Selamat menikmati. Itu kalau dikitan itu bentuknya gimana, Pak? wah. Itunya kok bisa dikitan itu gimana?
istilah dihitan ki diislamke ya. Nuwun sewu, nggen alat vital. Nuwun sewu kuwi kudu ngerti mergo iki agama, Nduk. Nggen pepucuke alat vital kae, kuwi iki janjane reget, itu adalah najis. Ketika tidak dihitan, tidak dipotong, itu akan menjadikan sumber penyakit dan kalau beribadah kanggone wong Islam, salat ora bisa sah mergo sik enek najise. Mula padha karo Mas Wisanggeni iki diislamke karo Pak Lurah. Mula dihitan. Oh. Berarti kalau sunat itu harus orang Islam aja. Loh, ora mung Islam, malah mbiyen ki ning Eropa, para putri, para wanita Eropa nate demo. Nuntut supaya mbuh agamane apa, piyai kakung kudu khitan. Pamrih apa? Men ora ana penyakit sing ana alat vital kuwi mau. Oh, gitu. Berarti menyelamatkan ya, Pak, dikitan itu. Menyelamatkan dan juga mengenakkan, Nduk. Piye lek ngomong ya iki? Berarti kalau seumpama kan udah dikitan. Sekarang dikitan Mas Wisanggeni ya, Pak. Terus jelek pamene enek regetane berarti ya dikitane. Lah lek angger reget dikitan ya entekno nduk suwi-suwi. Dadi langsung jenengan enek regetane terus di sunat. Weh, piye ya lek nerangne? Ngene Nduk, iki lho, ya wis ngene ya. Bentuke ya ngono kuwi, Pak. Iki agama lho iki ilmu lho iki. Iki dadi ngene iki ya. Berarti pucuke ijo. Apa? Pucuke ijo. Heeh, mergo bar digedhuk ning tembok sing rupane ijo ngono. Kok sih tak terangne, iki pamane ya. Lah iki sing dikitan iki, dipotong des iki akhire kan ilang. Nah, iki ngene. Lek ngene iki kaya anu lho, kaya helm lho Nduk malian. Lah, iki wis ilang. Iki sing reget iki. Upamane iki pamane go reget kena banyu, kena apa wedi apa kena apa, iki dikumbah wis resik. Oh. Ah, ngene iki sing dadi sumbere virus iki sing iki, ya. Mula iki kudu disingkirke adoh. Nah, akhirnya dadi resik, ling ibadah iso sah 100%. Oh, kalau boleh tahu Mas Wisanggeni itu kelas berapa, Pak? Lah, nyuwun prisa karo Pak Lurah. Kelas pinten, Bu? Kelas 5 SD. Nah. Sudah berani dikitan. Kenapa kok gak kelas 1 SMA aja, Pak, dikitannya? Lek kelas 1 utawa kelas 2 SMA, engko lek ngitan iki ulete ra umum. Dadi semono kuwi wis pas, ngono kuwi. Kayak adikmu Brahma kae ya kelas 5, si rambu rangkung, kae si rambune ya kelas 5, ngono kuwi. Oh, rangkung mboten to, Pak? Oh, lho cara anu enek lho, khitan sing putri iki ana lho, Nduk. Diketok napa nih? Alah mbuh aku mumet dhewe to nyauri awakmu susu. Lah intine ngono kuwi dislamake. Ha mula kuwi pepucuke ngalafita sing diketoki jenenge kulup. Mula nang nggen wayang sosok he kulup maju lungguhmu. Piye kabarmu kulup? Kulup kuwi mesti anak utawa putu sing lanang. Nah, ngono kuwi. Kulup kuwi pepucuke ngalap vital kuwi mau. Oh. Lek wedok ora kulup, kulupan. Ayo ngono kuwi. Paham? Iya. Paham. Ayo. Wis ta susu lak ngerti dhewe sok nduk kowe. Wis ngerti bakale. Iya, ngono kuwi. Wong kabeh ya nglakoni, kabeh ya bakale ngayahi bangsa kaya ngono kuwi. Lah saiki minangka tandha tresna, ayo. Aku tak nyuwun iki kadang-kadangmu dulur-dulur fan beratmu mau wis meling ya kuwi saka Sanidi ya Nduk ya. Nggih. Nah, Sanidi diwakili karo Mbak Tutut kuwi ngersakake pangkur Semarangan Niken Salindri. Ya kaya ngono kuwi. Piye siap? Siap, Pak. Oke, luar biasa. Ya, coba diaturake. Sama nyuwun pangkur Semarangan to, Mbak? Heeh. Kayak ruru wae. Mula lek urung roh iki dudono lho. Oh, iki lho pangkur Semarangan. Wong duwe penggemar malah diseneni Niken ora. Aku lek karo penggemar kuwi basa malah kok seneni ora. Lah Mbak Tutut iki kalih kula wis pun wis plek ya? Nggih. Ah iya, aku kalih Bukesi wis plek-plek. Ayo ngono kuwi. Ayo, angger mencolot mudune plek-plek ngono kuwi ayo. Nano. Ya, Nduk, Cahayu Niken. Iki ndamel mingkar-minggur, Pak. Non? Ndamel mingkar-minggur. Manut jenengan. Mingkar-minggur. Sing los sing pundi? Mingkar-minggurin mawon nggih, Pak. Iya, mingkar-mingkur. Nah, nggih. Mingkar-mingkuring kara
Bot-bote pengen nonton Niken Salindri iki lho. Aku mak teratap iso ting crunguk sirah tok ning kono to. Masyaallah, mak kowe iki anci-anci apa nduk ning kono? Kursi. Hati-hati lho ya. Hati-hati, ayo. Sing sebelahe cah cilik lanang wis sunat urung? Urung? Oh iya, heeh. Wis hati-hati ya, nganti kecepit disunati ning kono kowe engko. Ayo. Iki ibuke ya ning kono masalah ki sing wedok. Iya. Nonton wayang iso ting crunguk ning kono ae. Yo, iki nggen gawat ki, Nduk, tarik napas konsentrasi penuh, nada tinggi. Niken Salindri. Yo. Alon-alon, Nduk. Nada semono kuat wis kaya mboke wisan. Yo tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah. Mura ya kondang larang ya semono ya kuat lho bocah ora. Eloke nganti kaya ngono. Ha iya. Wis lek sampean bayen sok lek duwe putra nduk ora bakal kuwatir. Rasane ya ngono kuwi. Upamane arep nglairke anggere sampean wis pangkur semarangan, kok lair dhewe wisan. Ayo. Heeh. Terus deh. Sinopa sinu karata mereka tarata luar biasa. Ya Nduk, kelangenane bapakmu aturna nggih tamba kangen luwih dhisik. Iya, Pak. Ayang-ayang ya Nduk ya. Nggih. Oke, sing nembang sampean walah temenanan. Nganti kaya bledek. Ya, oke. Yo, ayang-ayang bersama Niken Salindri. Ya, yuk. Oke.
biasa. Tepuk tangan untuk Niken Salindri para penonton. Wah, horeg tenan. Yen nggen sound system kaya nek sound horeg, yen sinden horeg ya Niken Salindri iki. Luar biasa elok temenanan. Sik, Nduk, gentenan. Ayo. Nggih. Nggih pemanasan mengko tampil meneh. Oke. Nanti gara-gara to? Nggih, Pak. Oke, jos. Tak totone wektune yen ngono. Mbak Lucy Brahman. Ayo iki. Mas Prasetyo Sulomo. Oh, iki. Piyayine gagah gedhe dhuwur putih Cina. Yo kan disapa kan Mbak Lucy iki kon munggah bocah. Pundi piyayine? Monggo Mas Suklomo. Nggih. Niku Mas Prasetyo Sulomo. Mas Prasetyo. Kan ayo kan dijupuk kan kuwi ditarik kon rene kan. Pundi ta tiange? Kuwi lho, gedhe dhuwur putih lho. Ayo. Lah, alah koyo bunek tek ngono kok. Ngono jare putih kaya Ardi. Tapi ya ora apa-apa iki hampir mirip-mirip ora apa-apa lek Ardi Putih kan iki rada pramuka. Iki tandha wong lanang ki ora apa-apa ora tek bagus-bagus nemen iki gak apa-apa ngene iki dipupuri priya bagus malih gula. Ampun ngenyek niki nuwun sewu sampun dados guru lho wonten SMP. Guru SMP lho ya jenggote kaya Romai Rama. Masyaallah luar biasa Pak. Salaman karo Budi Lucy, salaman. Ele. Nggih. Oh, katur konjo. Karo Mbak Niken salaman. Ayo. Masyaallah. Iki kok bakal viral jenenge Suken. Sulomo Niken. Ayo Suken. Suni, Pak. Suni apa? Sinten? Sulomo. Sulomo Niken to, Pak. Iya. Suni. Dadi engko kaose ya lek gawe kaos fan club meneh, rupane kaose ireng. Sing ketok jane sing dijejer cah loro, sing ketok go awakmu tok. Iki Dok, iki kan kamu masih muda toh, mudai Suni. Siapa iki jenenge mau? Suloyo. Suklon. Dewe kok tak kopro. Sulomo. Sulomo karo Niken. Besok lek tuwek dadi sapa? Ora, udu. Jaini. Kok iso Jaini? Lah iya kan tuwek wis tuwek to. Iya, anek Niken dadi apa? Jenny. Jenny. Apa kuwi Jen? Iya, Jaini Niken. Nah, kepoh ta mak Jaini. Pak Guru, selamat malam. Bagaimana perasaan panjenengan lek dicedhaki Mbak Niken? Umpama kowe dadi bojone Niken ngono piye rasamu? Kula ngadeg niki pun dredeg kok. Bes kapula gegeden iki lho. Tapi ra apa-apa Le, kalau di atas panggung tak mengi. Di atas. Ki wayahe digawe wong loro iki gedeng. Tak mengi. Tak kandhani Mbak. Upama ya sok iki upama lho. Sulomo terabi karo Niken gitu. Sing tak bayangne anake, mendhi kulite kaya zebra cross ngono. Cetak kayak zebra plonteng. Tapi gak apa-apa lho, Le. Iki ning dhuwur panggung iki kemerdekaanmu. Kabeh piyai-piyai ning kono ki pengen jejer Mbak Niken. Ngene iki kesempatanmu ra apa-apa, duet los. Ya, wani ra ngrangkul Niken, dirangkul. Wani ra? mboten. Lah apa? Mosok ora wani. Ora gaduk. Mboten. Kesempatan ra apa-apa dhuwur panggung. Aku ki lek nyawang wong lanang lek ora tekan suarane sik. Iya, coba dites coba iki. Coba. Ajale. Iya. Mas Ral Udin. ral. Ketoke cah cilik suarane wo mantap. Iya. Sekso Pak, sekso Pak. Sekso Pak. Kersane. Yo Mas Udin nggih, ancer Mas Udin. Ayo, nggih ancer. Ayo. Yo. Jajal. Yo Mas Diasto. Aja obahe to, meneng-meneng. Kok obahe? Ya, dibojo, gagah, wong lanang gagah, cedak Niken Salindri gagah. Nah, ngadep rono, terus dirayu. Kamu kaya ondel-ondel. Kedet tapi ra apa-apa Le. Lanang tenan. Saltinge jan kaya wong wedok ya. Nah, nggih kok. Ayo. Mas Yo Udin ya. ngambi. Lho, ayo bawa ki. Sik kok kae ayo Mas Udin. Mesake pengen tampil ya serumpate ayo. Kadung dicekel ayo. Ayo. Ayo Mas Udin, ayo. Mas Udin. Aja didagang Mas, ayo Mas. Ayo. Ayo. Niki nggih jumeneng. Ayo jumeneng Mas Udin ayo. Mosok Aja kuwi ketoke linggo wis ngadeg kuwi pisan. Ayo, nggih. Ayo Mas.
gandruk Mbak Niken Sarindi. Rale, ayo rale. Ngadep rono, aja usrek enak. Linteng sikilmu. Wis entek sabare ketok Lucy. Wong lanang iki gagah lho, kok sanding Yo sing banter Sul. Ngadep rono. Ngadep rono. Yo cekel kowe, tak cekel. Ndang nyanyi. Kok usrek. Wong ayu tresna. Tangane cekel. Cekel Mbak Niken. Kinarya tombo. Oh gak aku, kok gandrung wong wedok kaya ngemis. Ngene piye lho. Dicekel astane. Lah kowe yo ngene kaya paring-paring ae. Iya. Ayo. Langsung cek ngono lho Sul. Langsung cek. Mesti kula, Pak. Halo, Jawa Wedi. Ini di atas panggung ya Mas ya. Siap. Totalitas kerja nyuwun sewu Mbak Niken ngono sik ora apa-apa ngadep rono. Ora rewis ora bojomu wis turu. Ning dhuwur panggung los pokoke. Ayo. Ayo sampe obah nek tak gujer sikilmu. Ayo. Oh, siar ya, Mas. siar Nyuwun sewu Mbak Niken. Gak apa-apa Saya Mbak peran. Niken. Nggih, Mas. Ya kalek tanganmu ki kok. Maaf permisi mau megang tangannya Mbak Niken. Wuh. Kang omah langsung bedel dasar bojone. Ayo, gak apa-apa nih. Wong ayu. Melek semerem. Namu kinarya tombo. Melek to melek. Susah jroning batenku. Jawab Ken. Wong bagus hantap rasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu Senadyan Menatap. lungi banyu segara rasaku ra bakal serna senadyan nyoba lancat saka Rangkulen, Ken. Dirangkul, Ken. Dirangkul, Ken. Terus kan dirangkul kan. Dirangkul sing kenceng, banting Keng, banting. Ayo, lah sulama ngece wong dirayune kan malah melet-melet ora. Nggih, Ayo. malah ndrrr. Keder iki ngapa lho, Mas? Si gandrung yang Ayo, ayo. Ayo. melet kaya. Ayo milih ndi? Iki apa sing ning omah? Ayo. Ayo milih Mepsa apa iki? Ayo. Ayo. Oke, luar biasa. Engko pokoke sing putri piyayi loro. Nah. Iya. Pokoke arep kok remuk, arep kok jur, monggo. Ayo. Ayo ikhlas aku wisan. Ayo. Monggo, Budi Nyamini menika pamundhut panjenengan. Ayo. Yuk diaturake Lintang Asmara. Dados. Hey!
Budi Nyamini. Wong eling Bayang dulu Rek. setiaku Asik. Terima kasih Bu Haji. Nyamini ya. Masya Allah Bu Haji. Yai Le Dermawan nggih. Masya Allah, jan piyayi lek nyah-nyah kok kaya ngene iki lho Mas. Kados napa Ibu Haji mboten ngersakaken request lagu Bu Lurah? Lah niki wau Masih, sing Oh dikersake. niki wau, Masya Allah. Ya Walaupun Allah, ngendika sik menawi tanduk. sampun napa niki wau tembange? Nggih. Lintang Lintang Asmara Asmara. panjenengane badhe paring sih katresnan. Oke. Nggih. Nggih, nggih. Nggih. Kalian jenengan no. Oh nggih, foto-foto mriku mumpung pinanggih. Nggih. Mbak Sis, Nah, monggo. Nah, iki dokumentasi ya. Saben-saben awake dhewe sowan ana ing Gunung Buthak Kediri kae ya sing nyeponsori ya Kang Sis karo Budi Nyamini kuwi. Ya. Terima kasih. Sehat selalu Kang Sis. Nggih. Bu Lurah matur nuwun, nggih. Tansah pinaringan rahayu wilujeng ya. Antuk pengasih saka Yuwang Agung. Ya, nggih. Min. Mangke kalajengaken gara-gara genduk niken karo Mbak Lucy, nggih. Pokoke engko sing luwih hot, sing luwih jos. Ya, nggih. Mbatutne glaring crita luwih dhisik ya, Mak. Iki nganjuk, Nduk, telung perkara kudu kecekel antarane lakon, lagon karo guyon. Ayo tak dherekake, ayo. Kuku sing dupa kumelun ngeninging biasanga pake